tiba ngibat konang tadi papi jalan los kebrakan konang jerik pasukatan seni jendelan Purwo Madya lan Wusana mugi magya raharja alas kemanang ingkang kusa dalang ngopal sumarani seseliya legati pangimbat banabani tapi jalan hae hae ae ae a ya ae yo he ya oi ketemu katyut kumite lapan serong mawurahan kumuro sarane tan ono wadya kang tansah kacicir sedaya mirati ya cacetku bragun kanten rawus katyut kumitir kumur lapan corong mawurahan kumura sarate tan ono wadya kang tansah kacicir sedaya mirati ya cacetku bragun Wahyu Turaga Muda ayo hei ae oh ya ae oh ya hoi oh hei Mataram puput dalam wajahku banget Tumata kira-kira Juga tanda-tanda Kumata kataku mereka liru patah Masa bakta siaga Ya makan ya angakan Karya nekong sabore kata harjo Mataram puput dalam wajahku banget Tumata kira-kira Juga tanda-tanda Cumaka kataku mereka liru patah Masa bakta siaga Ya makan ya angakan Karya nekong sabore kata harjo
tua muda.
oh oh
Karabane alo ose alo alo ose Nalagei Katarine alo alo ose alo alo ose Kadilani Dorabamodra Wahyu Turongomudo memang untuk Anda. Ha Sos. dari mana datangnya Lina dari sama turun dengali dari mana datangnya cinta dari mata turun ke hati apa penting orang turun kesingin semali putih petang meneh orang luyuran sing bocor atau bali alo asik alo asik lalaki penari alo alo asik alo alo asik iki nang kang ame Yan. Wahyu Turongomudo maju. Ha ha o sa Oh iya. a Mak Nos. a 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 ha Oh iya. a yo Kalau niki lare kandungan atau kuda kagene tekampung Dadak Allah dadak gunung kang lewang-lewang tete margi nanging loro ae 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 Yuk Ah Ah ui Yuk Linda kami cari kamu Pae kunjung Mong bebatan Aturan tu caket Watu sak gunung-gunung Kira kalabian Ramung Atian kula lare gunung Apa sepe Apa lali pedang Niat tolong apa mantun Kula wong pikun Ora duwe bapak Ora duwe biyung Ae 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 sauri ye ye ae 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 ya Carane
Segai yuk. Ya Tuhan yang prajurit anak palagan, taksa singkat karya rapi karya aneh karya rapi karya taksa sepi hoi ya Tuhan yang prajurit anak palagan, taksa singkat karya bukan Siti Jos. Ya teman-teman prajurit anak palagan, taksa singkat karya tata tingkat rame karya aneh karya rame karya taksa sepi patre. Orang Siti Jos. Ya teman-teman prajurit anak palagan, taksa singkat karya tata tingkat rame karya aneh karya rame karya taksa sepi patre. Ya teman-teman prajurit anak palagan, taksa singkat karya tata tingkat rame karya aneh karya rame karya taksa sepi Bukan Siti Jos. Sumyak semerang dalam rahasia, samata ing kiri sampe ke ekati, tepatang ngayai karya nekagari aporan satro akara murka. Ayo oh
Ayo. Dos. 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 Ya, semaput kabeh. Wis ora semaput iki semaput Ye. kabeh. Heeh, singane agek metu, wis Oh. langsung Kok tak metu semaput. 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 Heeh, Awes. agek iki lho ana singa kalah karo jaran. Masa singa gagah-gagah gejruduk jaran kok semaput. Wahyu. Turangga muda. Ya. Ya aksesorisnya dicopoti orang Mas Santo eman-eman. Mau dilepas ndak ini? Ya monggo dibantu. Oh. Sembari iki langsung lagu apa langsung lagu? Dipalarke dhisik, Mbak. Oh ya, aku maksudnya mesake sing jengkengnya lho, Mas. Oh. Lah sing jengkengnya nek setengah jam ngono terus piye? Wah, susumu tah. Susu gumo. Gumoh. Dipalarke dhisik, Mbak. Iya, dipalarke. Palarke pelan-pelan karo ngenteni iki nyopoti kelambine. Lambi dhuwur maksudnya. Singgah kala singgah tan suminggah turga kalasa mingkir. Dong iki mau pas kirap ya Pak, aku nembang iki. Singa sirah singa saka singatan kasat mata sing tenggak sing amulo sing bahu kabeh padha sumingkira ing talanging jala niti kabeh sesakit lan sesuker kabeh sumingkir lumantar caos kunjuk syukur kala wau merti dusun bersih dusun saking Miryamba wetan nggih kari bambal warase murah rezekine Amin. nggih pokoke berkah sedaya langkah Amin. bambal waras anak putu kabeh amin, Amin. Ya ditangeke Pak Oh. mun ndak bablas turu Oh, turutan esuk. Kowe tangi sik yo. Klono sematana banter raja moda ing Ponorogo siaga ing yoda laman raja rai singa ngasta pesagani raja kyai sama ningan rapat ing kampus singa barat alas obat
E A E A E A E A E A E ayo yo ya ya ha o ya yo a ayo o a o e o a a
Yo salim sing apik yo. Ae, o e, o e, o e, o e, yo. Ya, ayo, yo. Ae, yo. Ae, oh, ya, ya. Yo. Nah, yo. Oh, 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 ayo. Oh, ya. Oh, ya. Ya. Ayo pisana ya Mas yo. Oi, yo. Nah, oh. Ya. Ayo. Ya. Ya. Senggak ke mana yo. Hoi. Ya. Oh. Ya. Iki bocah Pak Angel baline. Ayo yo. Kondur sing apik yo. Ayo. Ya, bisa kenceng banget iki. Yo, a. Oh, ya. Ayo, yo. Ayo.
kembangnya ati yo. Langit
langit karo bumi kapan katakan setiane ngati nyandek putih ayu handayani ayo yo kondur sing apik yo lo ae yo ah a ae jakone kloro rame sarate ate keroyok aduh senangi sedulur tani peparengan padha natur pari yo kondur sing apik yo a yo da Teman-teman prajurit tanah palagan tansah sengket ing karya tata minggu rapi karya ane karya rapi ing karya tansah sepi ing pamrih ya teman-teman prajurit tanah palagan tansah sengket ing karya tata minggu rapi ing karya ane karya rapi ing karya tansah sepi ing pamrih yuk ayo ayo ayo